request napa? Nggih badhe request napa? Podang kuning. Podang kuning. Oh, Oke. beres. Beres. Lah niki podange niki. Kelambine kuning. Maju joget ya. Lah niku Bapak PJ request Al-Baqarah. Mungkin dari Bapak PJ utawa saking Bapak EMCL menawi badhe naik panggung. Nggih Monggo. Monggo, Bapak. Kula aturi Monggo Bapak. jumeneng. Perwakilan Monggo, mboten monggo. napa-napa. Monggo Bapak. Nggih, monggo. Nggih. Sepoti Mas. Mungkin monggo. Yo, Ayo, totok. tublak tutak ngono ae ayo. Di kandang susulan to, Dik. Napa? Ndang susulan bapake. Kon munggah. EMCL badhe minggah di Awas aku kok kono wonge gak gelem munggah. Malah ngincim. modele ngincim. Monggo. Ayo sepati gubuk asmara. Sing ndi wonge? Nenon ninon. Capek. Yuk. Liwat aku kelingan bukake bintang golere ning jagat beban tulisan warna abang padha isih prawan jenenge gobak asmara biyen kae tanggo andom tresna tanpa pental tanpa kasa abadi keteman asmara Subuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki Gubuk kae kebak crita wayang wengi nganti gagak rino catatan sajroning ati datang lontor saya marah hati aku kowe dadi garwa berkeliling ning kutut asmara Injih Piye wi mau Dik? Piye hasilnya? Si dorene pogak. Aja dihitung pira iku. Bapak iku sapa jenenge? Apa ML apa? MMC EMCL. Kowe lambene kok iso ML iku. Request lagu caping Gunung. Caping Capek gunung. gunung. Wah. mbok gunung musyawarah. Gunung Busa. MCL kok iso ML iku. Ya. Ora wi. Nek aku Lah kuwi diparingi Lah apa? kuwi diparingi Niki didom. Didum. Siji oh, loro. kok ngapusine nek. Pira? Ditong sik. Sik tak Nek sik. jeneng Pak Dalang ngono kuwi mbok telet. Siji loro telu. Mek telu. eh
Kenapa ngitungmu sing bener. Piye ngitungmu kuwi piye? Oh. Sik. Nang pondok kok ngebaki kolah. 1 2 3 4 5 Citek loro telu nganggo tek. Ya takat. Citek. Sitek rotek petak telung petang tek. Ya, monggo. Iya. Lagu yang Caping gunung. lagu yang terakhir. Lagunya Iya, Caping terakhir. Gunung. Lagu terakhir. Nggih. Ya, bawani cek ning cah loro. Ayo, ganti-ganti. Awas le. Awas le. Yo. Iki wis ora ngerti Rama, tenan kok iso gejlok dhisik iki piye? Disingane piye to, Mas? Dirungokke ya. Ya jajal Dika. Nah, ndili tandet, ndili tandu, ketak tak tung. Lepakne to. Kuwi ya kedisian. Diitung. Endi mike kok ora do nggawa mike piye? Rumasane dirungokke dhewe. Ding tak tandet, tak tandang tung. Dinteni. Dihitung kira-kira ping 1000 lagi. Hei, Ora. guys, kok. Ayo. Ayo Dik, awam Dik. Mamacang. Yen mamacang amung karo Dik. Si. Dorong. Ayo. Ya. Seto. Ayo kebelet aku. Ayo mencolot. 1 2 3. Iyalah. Walah lele. Yung ora krasa lho. Gak krasa ya, Mbak ya. Kurma klotak ngoten mawon. Ya sampean sing nyanyi, Mbak. Matlit ngono. Lah sakmono lho. Wong pas pipis sing goleki uange lagi. Baik keletang sempake. Enggak. Kembang. Wae wetok Awas le. Ayo Dik. gunung. Sik. Kayak Lah kok wis ancang-ancang ya wong ngising. kayak kiringin sing pindang. Dorong enek aba-aba. Ora usah siap-siap sih. Dihitungi. Dihitungi sih. Ya. Yo dihitungi. Gunung. Ayo. Malah telat nih piye? Dorong. Tadang. Jeleng. Aku tadang jeleng lagi. Lah jere diitung. Oh, hari-hari. Yo dandutang. Nggih. Nggih. Tak dang kleng. Dandundang tung. Tung. Ya. Ya Ayo, ngono. tatan sih, dang tung. Dung. Tung. Sing anyang-anyang telat sing dhuwur. Anyang-anyang. Ayo Cak. Awakmu Cak. Gantian. Ayo Pak gantian. Cak silo. Gak ada. Diutai Pak. Gak ada. Gak usah diutai. Lah nyapa? Ben ngene ae. Ben los ngono lho. Gak ada. Aku kan mau ke los. Ya. Gunung. Lah kok telat to? Kok padha ae.
Pas ya, Mas. Padha ae. Pare gak konsentrasi ndelok kaya ngono-ngono ya. Bayangno pas ngene sampe ngadep rono, Mbak. Lho pas jeleng lho gak pas. Tak jajal aku Iya, ya. jajal. Pandang aku kabur. Gunung. Oh iya ya. Kayak ini lho, Pak. Yo njajal. Aku. Lah kok ketean obat piye iki? Alah. Kok guru Pisan macet? kas Mas, pisan kas. Kon ngene mbek ngene. Oh. Kok guru macet ngono to le? Iki pentung nomor cangkemmu medong. Gol tak gol. Ngoy, Pak. Oh. Ayo. Jajal. Ayo. Lambemu mingkemo. Iki kaya mau kuwi. Gol aku lho. Sik nyoba. Ayo. Cangkeme. Lambene. Jan, Ayo. Power sis. Ayo. Kurang ajar tenan iki. Ayo, Pak. Tae. Diganti. Ojo ngene. Ngene melet. Ha. Oh, karo melet le. Oh. Karo melet le. Dijajal karo melet. Dijajal Iya, karo iso. melet. Wis padha ae ra kacar. Terae ora cocok. Ayo nyanyi. Pacitan. Sarwi. Ayo, plak bumplak. Tak. Ayo le. Nah, karo melet. Ngerti ta, Le? Jang. Karo melet. Sikile. Oh iya. Dadi. Nek. Terus. Terus. Aja mandek. Terus. Koyok kire. Heli guguk. Ya. Panas udan panas udan aling-aling Yo reok awas. Walah. Ganongan kok kaya cacingan ngono to, Le? Bener hari-hari ini temen iki berarti. Nggih. Ya. Lanjut. Aneh-aneh. Nadyan
saka lanang. Ayo, aduh si lintang Kairo. Hina. Hino mane banyu bane. Awas. Lagu terakhir. Ya. Ayo. Di zaman perjuangan penjara kelingan anak lanang pinta openi ning saiki ana ngendi. Dangdute gre. Iya. Apa lali ning gunung tak condongi saka jagong yen mantu tak silih caping syukur bisa nyawang gunung desa jadi rejo ini orang ilang jadi podo loro-loro. Ya. Matur nuwun, terima kasih. Matur suwun. Sae. Ayo Mas.
Oh iya apa iki? Bagus. Jumeneng napa lenggah mau? Oh, jumeneng harus jumeneng. Ayo jumeneng. Ayo sepoti anu nganggo anu jaipongane tublak tutak ndundang. Enonone ae ngono. Sak-sake. Ayo si Anggre. Edian bareng ngadeg ketok bodine full fresh body. Cantik kok, Pak. Cantik little body. Bokonge gatel kelebon wedi. Jane elo jan kaya ngene iki wong ayu tenan ngene iki. Ayo sinden-sinden kudu ditiru ngene iki. Nyandang penganggung. Pripun to, Pak? Wong sinden-sindene jenengan nggih cantik-cantik. Nuwun sewu nggih, Ibu. Iya. Oh ya cantik ya. Masalahnya itu arep ayu kaya ngopo nek bendina roh iki ketok kaya jeleh. Cantik lho, Pak. Iya cantik memang, cantik no. Ning kamu bendina roh. Nek awakmu lho arang-arang roh to no. Nah nggih, tapi cantik to, Pak. Cantik full vitamin. Semangat kula jare iki, Pak. Seneng aku. Penontonnya banyak sekali seperti lautan loh, Pak. Wah iya luar biasa. Ugi dirawuhi Bapak Bupati. Iya. Sinten malih, Pak? Oh, sakjaran Forkopimda dan full semua Sugeng Rawuh Bapak-bapak. Nggih. Para camat, para lurah Kabupaten Bojonegoro. Lurah Sedaya rawuh tumplek-plek jan. Seniman-seniwati ya. Nggih. Bapak Gondoke Swara kuwi kancaku sak kelas biyen. Mila, ugi rawuh, Pak. Oh, dalang sini tuh seperti Kinarto Sabdo. Wah, kuwi ya. Sugeng Rawuh. Heeh. Kuwi nek mayang kaya Pak Narto. Kuwi ning ati talung ombe saku kaning pasti. Ya persis no, Pak. Iya. Budidayane manungsa lan ngungkuli kodrat sing kawasa. Ngene kaya Mbah Narto. Lah iki Pak Martono ya rawuh iki dan teman-teman semuanya dan penggemar channel Purbo Asmara Official. Di live streaming deh, Pak. Oh iya. Kamu masuk di channelku lho. Masa? Iya, kamu masuk di punyaku lho. Napa niku, Pak? Channelku. Nggih kalih menyapa teman-teman yang ada di live streaming nggih, Pak. Iya. Dalam menika acarane napa to, Pak? Ulang tahun kemerdekaan 79 ya. Kemerdekaan nggih. Iya, nggih. Semoga sedaya masyarakat Bojonegoro tansah pinaringan kesehatan, masyarakatnya guyub rukun, tambah solid nggih, Pak. Nggih, amin. Dan semoga bisa nanggap lagi. Ya. Wah, sapa sing kanca-kanca Bojonegoro bocah nom-noman sing pengen duwe bojo kaya ngene iki? Ayo, Ayo boleh. Boleh. Disayembara aja. Waduh. Ayo kaya ngono kok. Iki akeh 1 SMA lho. 1 SMA, Pak. Urung 3 SMA, urung nek kuliah. Kowe kuliah nggonku ya, Nduk ya. Institut Seni ya. Institut Seni. Iya. Insyaallah panjenengan doakan nggih, Pak. Iya, aku tak wulang dhewe. Kula ajrah to, Pak. Oh, raja wedi no. Wulang kok. Ya, nembang apa, Wok? Spesialmu apa? Niki pelok napa slendro? Milio sih, spesialnya apa biasanya? Ya. Panggurinoso nggih. Oh, Panggurinoso. Wih, isih kaya mbiyen ya. Kangen lho, Pak. Sampeyan rumiyin-rumiyin niku kuangen ndereke panjenengan. Iya, sip. Coba kaya apa? Panggurinoso. Iya. Wah, lighting-e ya full kok. Full. Gebyar jan wadang. Antek idepe barang ketok. Mila, Pak. Idepmu Panjang tang nggih. dawa. Nek nggonku tak cukur kok. Idep kok dicukur. Lho sindenku do dandan ki lho. Iya, aja ngantek kalah ayu kae. Sing sisih kono barang kae ya arti kok. Ibu sesepuh nyanyi iki. Yen sewu. Kok sesepuh? Lah pripun sesepuhnya? Nenek. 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 Ya ampun nenek.
nderek ajar nggih. Nggih. Ayo kula dongak-dongakaken nggih Nek ngono ayo. Kula dongak-dongakaken nggih Nek, mugi-mugi panjenengan panjang yuswa. Oh. Amin. Amin lho. Tak kira lepas parane jembar kubur. Nggih mboten lho Pak, ampun. Jangan, ampun. Oke. Rina saya karasa Jas tenan. Sip. Sinten sing ngajari? Jenengan to, Pak? Kok inget? Ingat dong. Oh iya syukur nek cek eling. Iki lho cara ngilang-ilangke gurune ngene iki. Lah nggih to, Pak. Ayo. Boten jenengan sangoni malih to, Pak niki. Rumiyin kan nanti jenengan sangoni to, Pak. Kuwi mbiyen lak uang untuk anak kecil. Lah kan kula tasih alit ini, Pak. Lah saiki wis gerang kok. Aku ya gelem nyangoni angger leh kundaka entuk kaya mbiyen kae. Pripun? Lah mbiyen lak tak seselke nggon dodho ngono to. Ya lho nggo jajan ngono. Malu kan sudah besar. Loh. Enggak boleh. Enggak boleh. Enggak boleh. Oh, enggak ya boleh. Udah. Najis. Pulang ae lekna aku. Najis mugolado. Yo. Kuwi karo meneng. Coba saiki le bawa ki karo mlaku rono, terus tekan kono balik rene, terus rene mubeng rono neh coba. Kapan? Ya ngono kuwi. Coba dibaleni. Mlaku. Ora ngono kuwi. Ekar kaya awakmu mah lho, kamu. Ngeten. Iya, betul. Iya, gitulah. Cantik gitu. Terus sisihmu dan iki kembarane kok karo anakku genduk nek jaman biyen nek Mega kae. Nggih ada Mbak Mega. Mbak Sis almarhum, terus Niken Salindri. Once Mbak Niken juga. Terus Lintang Kairo. Alhamdulillah, Pak. Sadurunge kuwi enek Denko. Denko. Enek Denko bar. Iya kok mbiyen ngono kuwi kok mbiyen kok. Yo. Oh, saking Nganjuk. Iya, itu dulu kan juga sinden kecil. Oh, nggih. Yo. Lah sakniki, Pak? Oh, sekarang sudah besar. Oh, nggih. Ya. Yen wasrina enggal ratri Enanun kang katulung
Ayo. Saiki lagune sing anu, Nduk, sing hot. Non anonino. Ayo. Langsung jaipongke. Ayo. Wah, sing hot lagune. Monggo. Cak Sila. Tindak mriki. Lan kancanipun. Nah, wah iya. Monggo. Ayo anak 1 2 3 ayo. Aja lali adate ayo. Background ayo background. Ngadeg ayo karo ngadeg. Aduh. Ya. Gegarane wong akrami iki tegese apa, Bu? Apa? Ah, ora ngerti ta. Iki nek bocah jaman saiki iki aja mbok teko nek iso ngunekke iki terus ngerti tegese urung karuan. Gegarane wong akrami nyatane ya bingung. Ya. Garan ki nek arit ki nganggo garan to. Kayune ki jenenge garane. Nek garan dalam arti harafiah tegese garane nek iki dienggo kiasan gegarane iki terus dasar-dasare wong arep duwe bojo ngono ya. Gegarane wong akrami, cara-carane cekelane, dasar-dasar utama orang yang mau menikah. Nah, kuwi gegarane wong akrami. Ya terus dudu bondo dudu rupa nek kuwi geni ngerti to. Dudu bondo bukan harta, bukan wajah, bukan bodi, bukan pekulitan, bukan andeng-andeng, bukan dan lain sebagainya. Terus among ngati pawi iki enek layang tumiba pangkon. Kula saking penggemar Dalang Ki Purbasmara. Bapak Warsit saking Banjarjo Bojonegoro. Mangke badhe nyuwun gending pepiling. Wah, mumpung enek Pak Buti. Ayo. Gending pepiling, gending menika kula aturaken kanca-kanca kula sedaya sugeng mirsani sakpurna lampan. Mugi-mugi ki dalang sehat walafiat. Amin, matur nuwun. Nggih, mangke kula aturi Pak Warsit, Pak Warsit saking Banjarjo Bojonegoro. Yo. Yo. luput pisan kena
Gek kosmu ngendi to, Nduk? Yo. Bocah. Kowe iki nek kosmu cedhak nggonku, iki nyang nggonku. Ben digenderi karo Mas Indung, ben dikendangi karo Mas Kukuh. Engko ora kleru. Kok iso? Bener kok kleru lho. Kowe adik kakak kompak kok kowe. Wedange kono panganane rono. Kompak. Yo. Yen gampang luwe gampang. Ya, wong pancen bocah sekolah kok ya kudu sabar ning mbon mburi iki kudu dintul nyuwara ki sing mburi dintul. Luwe gampang. Lah ang iki ora ha. Iki ha. Nggon mburi dintul. Padha wong arep ngopo-ngopo kuwi anggere bagian mburi dintul. Kuwi apik. Nggon mburi dintul aja mung begegek. Begegek ora sukses. Ah kowe ora tau ndelok aksiku. Yo. Yen angel Ngono ayo. Gelem kendel kok. Tan kena tinumbas harta oper ya ben kae sing sisih kono nomor 3 kok kene. Ayo. Ayo langgame kowe ayo. Men ben iki nek guyu kok mripate peteng ning kok apik. Iki jane wong. Kowe omahmu ya Batang. Kula Lumajang, Pak. Wah, Lumajang. Nggih. Ya ampun. Cedak Jember kono ki. Nggih. Ya Allah. Waduh men kowe iki. Wah, yo beneran tenan iki oleh sinden adoh-adoh ini. Iki Batang, Lumajang terus sing tengah Jombang. Oh, Jombang. Arek Jombang. Ya apa sih arek Jombang? Tanggane Dika. Oke. Ayo coba kaya ngapa lu? Awas. Sing kaya ngapa nyatane kelakan seprene malah bengok
Kula aturaken dumateng Mas Yanto saking Ngambal Kebumen. Mas Bambang Dewayana, Mbak. Mbak Dr. Keci Emerson monggo dipun aturi lan ugi kanca-kanca ingkang wonten pundi kemawon karo Mas kula Mas Aan Gunadewa. Monggo Mas Aan Gunadewa. Ingin sampun ndongaaken kula. Iya wah matur sembah nuwun ugi saking kanca-kanca WMC. Mangke badhe nyuwun lakon Roro Jonggrang. Wih. Ya, muga-muga iso. Lan iki nderek ajar dalang-dalang alit saking Rahu. Bojonegoro wah siap. Wah. Ya ngono. Padha dadi dalang. Mergo iki kesenian sing langka tur ya angel. Disinau ngantek kemput tuwek niku ora enek enteke tur isih wae. Sing kudu digarap iki eneng wae. Iya. Panduk, nduk sapa? Jenenge mau sapa sing saka Lumajang iki? Ajeng, Pak. Mbak Ajeng ya. Wah kok ya lali mau ngadeg ngono. Ajeng. C apa C? Ajeng, J, Pak. C. Nggih. Oh ya wis aku ngenake. Bapakmu ya kok pengrawit. Sanes. Mbokmu? Sanes. Oh, iki asli anak orang biasa ya. Nggih, biasa Top saja. Marco top. Ya, iki golek-golek ngono kuwi ya. Wah, bukan turun seni, bukan darah seni ning. Wah, sampai tekan Surakarta hatine ngerat ning golek ngelmu. Iya, nduk. Pindah yang jurusan pedalangan ya. Ya. Kula mboten saged dalang lho, Pak. Oh, nyindeni wong dalang. Oh, ngaten. Neng kono ki nyindeni wong dalang tok wis oleh biji. Kok aja cengengesan to, Gong. Kandhani kok. Lah wong kuwi gur ngrebapi wong ngajar mayang we. Blanjane iki di atas Purbasmara kok. Sing endi sing ngrebab kuwi lak pegawai negeri kuwi. Belanjane di atas saya itu. Padahal ning sekolah ini bar ngrebab ngono terus dandani lawang. Maku esel ngono iki. Dandani gembok ni belanjane mulane dinggo nebus kesalahan mergo nglangkai dosen kuwi setiap saya bar ndalang kuwi mesti mijeti kuwi karo omong karo aku ini adalah bekti saya ya nduk iki sampean ta ya pengen duwe bojo penabuh apa pengendang apa dalang ayo Mboten sedaya, Pak. wah kurang ajar iki kowe. Kowe nyepelekke karo budayawan seniman ya kowe. Ya milih ya dalang apa pengendang apa penabuh. Mboten sedaya, Pak. Lho, lah sing mlebu kriteriamu? Mboten sedaya. Lho, Kathah ceweke. lho, kowe arep jomblo ngono. Arep jomblo. Mboten nggih. Napa golek pegawe ngono. Lah ya pegawai ki lak ya wong lho. Nggih. Tegese masih mempunyai cita-cita untuk omah-omah karo pegawai ngono. Nggih. Oh iya ya. Pegawai apa upamane? PLN ben setrume gede. Wah. Pegawai bank. Oh, bang Plecit. Oh, tak kira bang tut. Iya, wis apa saja yang penting yang halal loh ya. Nggih. Heeh, wah, mau sing kendel nek karo ompor boy kendel. Kudu harus sinden kene kudu cerdas, ora cerdas tak tinggal. Ya. Nggih, Pak. Ayo, latihan ngomong yang cepet ayo. Ki Bang Suli, omahmu ndi? Ayo, cepet. Omahmu ndi? Lumajang. Kowe anak sapa? Anak Pak Slamet. Anak ibumu sapa? Bu Hendri. Oh, Bu Hendri karo Pak Salman nek wengi ngopo? Tidur. Pipi takon kok iso nek wengi ngopo? Ya kelengan lho. Ya sing penting jawabe ki cek ngono. Ora kaya kuwi ngono. Takon mayang awan sapa sing jejer dhisik? Klemat. Wah, jebule dalang ki ya sastrawan, ya dramawan, ya entertainer, ya sastra, ya tukang pinter nabuh, ya
ngerti seni rupa ya alah wis komplit ngomong ya ayo teruskan Nduk bocah lumajang umpame waduh yangen lho iki sing tengah ya teh waduh wah iya leno omahe ngendi ayo Slendro Jombang kok Jombang sing bedhuk asline ya Jombang omahe nggon pete-pete Nduk, kowe apa anak ludruk? Mboten sanes. Mboten ya, Bapak bukan seniman juga. Mboten. Nah, Ibu juga bukan. Iya. Seneng iki ngono kuwi ya, tampil. Ora kudu darah seni, tidak masalah. Saiki di kendange anu ne, tak tuntak nong ning, tak tuntak nong. Nong ning ning nong nong ning nong. Aja mbok anu, kok nek sekaten ndak bingung. Bingungan. Ayo awas. Lagu pepeling. Lagu pepeling le. Monggo sareng-sareng. Awas siap. Vokal putri, vokal putra harus seia sekata antara Pak Mul dan Pak Budi. Harus sama-sama religius. Ya religius. Awas. Urutan sholat harus dihafalkan mulai sekarang. Isya subuh, zuhur, asar, maghrib. Itu tidak boleh dilangkah-langkahi. Memang urutannya kudu ngono luhur. Kowe malah kowe sing kleru. Awas, ayo tak tuntak nong ning. Iya. Kanone. Tak kotak seru wis wajibe padha nindakake asem wis kumandang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat kaki cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga Salat saya tinggal deket tidak
gite apik. Yo. Nek bedane. Padha nindakake pagetus kumandha Suwuk karo ora sembahyang padha wae. tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama Iya. limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan seduwaniran luwih sampurna yen berjamaah Kemarin bener. salah sayang tindak ungkap prayogane ditembesa naik sasembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa bareng besok uga suwarga Oh alah. Lah sing iso ngendhek kok gur lesung jumenglung jebulane. Oh bareng krungu tok tek togung terus iso mandek. Pong-pongan tenan. Ada nek kerawitan nek kaya ngene apik. Bareng krungu lesung glumenglung kok mandek. Neneng dok, ada kung dong dong deng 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 lah.